Bismillahirrahmanirrahim. Wasabi'u tawi kaping 7. Iku ayu akhidha yen to nak terapi utawa nuntut sapa wong nafsawi nafsune wong bil warai kelawan warok wal ihtiyati lagi hati-hati bijemi sya'ni dari sekabian ditinggai wong wa yataharral menemani sapa wong al halalain barang halal fito'ami dalam panganane wong wa syarabi lan ubin-ubinane wong wa libasi lan panganggone wong wa maskani lan panggonane wong wa fi jami ma dalam sekabiane perkara silimai hatta sukang butuh sapa wong ilahi maring ma alasane liyastani supaya dadi padhang apa kalbu atine wong wa yasluhalan dadi patut apa ati apa kalub likobulil ilmi maring nombong ilmu wa nuri lan cahayane ilmu wa naf'i lan alam manfaat bihi kelawan ilmu wa yambaghi lan prayuga lahu kate wong apa yasamila yen to nglakokake sapa wong arruhosa yang bira-bira kemurahan di mawati dalam bira-bira panggonane ruhosa indal hajati dalam nalikane butuh ilaiha maring ruhos wa wujudi sababilan wujudi sebabi ruhos fa inna Allah mangsa atamane Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah antuk tayen den tekani apa ruhosu bira-bira kemurahane Allah kama yuhibbu kaya oleh demen sapa Allah antuk tayen tekani apa azaimuhu bira-bira azima yata perintahku kowe Allah. Yang ketujuh, adab santri. Yang ketujuh, harus memaksakan dirinya sendiri, menuntut dirinya sendiri untuk mempunyai sifat waro. Waro itu meninggalkan perkara yang makruh, apalagi haram. Yang makruh saja ditinggal, apalagi haram. Itu jenenge waro. Orang yang sudah mampu meninggalkan perkara yang makruh, meninggalkan perkara yang haram, itu disebut waro. Seseorang tidak bakalan bisa disebut sebagai orang yang warok ketika masih biasa menjalankan perkara yang makruh, apalagi yang haram. Jadi kan jangan berpikir ngerokok niku dihukumi makruh, iki aja berpikir iku. Mengko yen umpama ngerokok langsung dihukumi makruh, berarti para kiai-kiai sepuh ki hampir ora ono sing warok adas. Rokok itu sendiri tidak bisa dihukumi secara mutlak hukumnya makruh, itu tidak bisa. Ngerokok bisa dihukumi wajib, bisa dihukumi sunnah, bisa dihukumi mubah, bisa dihukumi makruh, dan juga bisa dihukumi haram. Jadi ojo dihukumi makruh. Makruh bagi siapa, wajib bagi siapa, itu beda-beda semua. Ketika ada seseorang mempunyai penyakit yang mana penyakitnya menurut aturan dokter spesialis, penyakit itu tidak bisa sembuh atau minimal berkurang. Minimal berkurang dengan ngerokok, berarti ngerokok itu hukumnya jadi wajib. Sakit dibahami. Atau misalnya ada seseorang yang mau menjalankan perkara yang wajib, orang itu tidak bakalan mampu menjalankan perkara yang wajib kecuali ngerokok, berarti ngerokok itu bisa dihukumi sebagai wajib. Ada salah satu kiai di Jawa Timur itu yang ngaji kalau merokok, kelepas, ngaji itu hukumnya apa? Wajib. Ngaji itu hukumnya apa? Wajib. Bahkan kiai mau iku orang iso ngaji orang nganggo ngerokok,
berarti ngerokok bagi kiai mau iku hukumnya dadi wajib. Wong arep salat, wong iku ora bakal iso khusyuk, ora bakal iso apa jenenge iki, bener-bener kelingan Gusti Allah kejaba wong iku ngerokok sik sadurunge salat. Berarti sebelum sholat dia merokok hukumnya adalah wajib. Menghormati tamu itu hukumnya apa? Wajib. Membuat nyaman tamu hukumnya sunnah. Tamu ini nyaman, itu sunnah. Wong iku ora iso membuat nyaman tamu, ora iso ngobrol karo tamu ben tamu iso nyaman, iso seneng. Kejaba yen wong iku kudune nganggo ngerokok. Berarti ngerokok hukumnya apa? Sunah. Ya bener. Dadi ora iso wong kok menetapkan hukum iku, hukum ngerokok iku makruh, berarti wong iku ora paham hukum. Semua hukum itu tidak ada yang patokan jadi satu hukumnya haram tok atau makruh atau wajib kira iso. Pasti ada perbedaan pendapat. Karena tahuyyurul ahkam bitahuyyuril azminati wal amkinah. Hukum itu bisa berubah-ubah tergantung situasi dan kondisi. Al hukmu yaduru ma'illati. Bahwa hukum itu berputar pada alasannya itu. Pomo saiki mangan bangke. Makan bangke itu hukumnya apa? Haram. Dalam kondisi normal. Itu. Tapi saiki umpama ana wong ning tengah hutan. Tidak ada satupun perkara yang bisa dimakan kecuali bangke. Kalau tidak makan orang itu mati. Berarti makan bangke diperbolehkan. Ini hukum itu bisa berubah-ubah tergantung situasi dan kondisi. Saged dipahami? Ora iso terus langsung mergo mangan bangke iki hukumnya haram dalam kondisi normal. Bahkan makan daging babi, makan daging anjing, kalau dia tidak makan mati, padahal makanan cuma ada satu, cuma itu dong. Daging babi, makan daging babi yang awalnya jelas haram, jadi diperbolehkan. Babi itu ngerokok. Jadi orang yang waro itu orang yang mampu meninggalkan perkara yang makruh, apalagi perkara yang haram. Iku repotnya yang orang mempelajari fikih. Gula butuh mempelajari fikih ben ngerti iki lho hukum terbagi menjadi 5. Ada yang haram, ada yang makruh, ada yang mubah, ada yang sunnah dan ada yang wajib, tergantung situasi dan kondisinya wong iku. Kanca kula niku, bapake kanca kula. Tanggono sapa biyen Mas kula dadi tang pondok. Bapake kanca niku terkena penyakit dirawat di rumah sakit. Terus dokter iku ngomong karo bapake kanca kula, "Pak, jenengan tesih ngrokok." Alhamdulillah pun boten. Niki jenengan kedang ngrokok malih. Mergo penyakit jenengan ini bisa berkurang dengan nikotin rokok. Berarti bagi dia hukumnya wajib. Paham? Ngerokok karo orang ngerokok ora ono bedane blas. Berarti hukumnya mubah. Ngerokok yen orang ngerokok rada ayem. Utawa minimal. Pomo kaya kula. Kula ngerokok dhewe, kancane ora ono sing ngerokok blas. Tur kanca-kanca niku rada apa jenenge? Alergi dengan asap rokok. Rada alergi, tapi ora alergi banget. Rada alergi. Berarti ngerokok di hadapan kanca-kanca iku hukumnya dadi makruh. Paham ya? Iku hukum. Jadi ora iso patokan hukum mung siji tok ora iso. Itu bab masalah waro. Waro itu orang yang mampu meninggalkan perkara yang makruh apalagi yang haram. Kadang soalnya wong iku lucu. Wong iku wani ninggalke ngerokok. Mergo alasannya apa?
makruh jare. Tapi yang ngerasani orang leren. Paham mboten? Yang ngerasani orang leren bahkan menfitnah pun berani. Lho jare ninggalke perkara sing makruh, tapi sing haram malah dilakoni. Kan aneh rasane. Umpama iku bener-bener ninggalke ngerokok, yo rasane barang yang haram-haram tinggalke kabeh. Umpama orang itu menghukumi bahwa rokok itu adalah makruh. Ikan lucu. Jadi kula dewe pas ketika konferensi cabang niku teng Batu niku. Kula debatan karo kiai. Kiai sing ora ngerokok. Karo kiai sing ora ngerokok. Jadi bahasane iki rada-rada dilepas lagi bahas masalah hukum. Lagi bahas masalah hukum. Terus setelah itu kiai mau tak dalili. Kalau misalnya jenengan tidak ngerokok, terus konco-konco udah ngerokok, padahal asap rokok itu bahaya bagi orang yang tidak merokok daripada bagi yang merokok. Solusinya bukan para kiai-kiai yang ngerokok diminta berhenti, tapi jenengan yang tidak ngerokok kudune ngerokok. Kita rapatnya bahaya. Jadi hukum, jadi kudu paham hukum. Terus yang kedua al-ihtiyat. Santri itu kudu hati-hati siji dalam segala hal. Perkara sing halal, nenggon panganane kudu halal, minumane kudu halal, pakaian kudu halal, tempat kudu halal. Iku santri. Ketika santri makanan saja sudah tidak halal, maka karena yang namanya makanan haram masuk ke dalam tubuh kita, bahaya niki akhir karuan. Ada salah satu hadis dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari perkara yang haram, maka nerakalah yang pantas untuknya. Ada lagi, man akala luqmatan minal haram lam tuqbal ibadatu arba'ina yawman. Barang siapa yang makan 1 puluhan, berarti sak sendok kan, makan sak sendok saka perkara sing haram, lam tuqbal ibadatu arba'ina yawman, ibadahnya tidak diterima oleh Allah selama 40 hari. Padahal sak sendok, ya sak piring. Lalu tinggal sepiring itu ada berapa sendok? Umpama sepiring ada 10 sendok, berarti 10 kali 40, setahun pun jelas. Ibadahnya ora ditampa, bungone ora dikabulke. Umpama ana sing protes, jadi aku boleh-bali mangan barang haram, tapi dongaku dikabulke terus dari Gusti Allah. Jangan berpikir itu adalah pengabulan doa dari Allah, itu adalah istidraj. Paham ya? Orang yang biasa makan barang haram, kok ndira permintaannya hajate dikabulke dari Gusti Allah, itu bukan pengabulan doa. Itu namanya apa? Istidraj. Allah mengabulkan doanya orang itu tujuannya untuk menambahkan dosa bagi orang itu sendiri. Sakit dipahami. Wong mangan biasanya mangan barang sing haram, ngelmu angel mlebune. Wong mangan barang haram, ngelmu angel mlebune. Mula bagi kula jenengan, yang mana anak kula jenengan lagi dalam keadaan belajar, apalagi lagi dalam keadaan mondok, diusahake bener-bener ojo ngasih anak kula jenengan sedaya makan utawa dikirimi nganggo barang sing haram. Ojo eman-eman. Kula dhewe saking oleh latihan jaga. Duit niku yen kula duit saka partai, Pak. Kula yen acara partai utawa duit partai utawa duit saka calon gubernur utawa presiden utawa caleg-caleg, hampir ora tau tak kirimi kok anak sing pondok. Iki duit iki paling mau tak digo kanggo tuku bensin.
utawa kanggo nyicil utang. Eman-eman pokoke duit sing tak kirim kanggo anakku kae pokoke duit sing murni. Ora ana sing sambel karo partai barang. Aku ki ora terus ngomongke duit partai ki haram ki ora. Ora ngomongke haram mutlak ki ora. Ya terkadang iso haram, ya terkadang iso makruh, ya iso boleh, ya iso sunnah, ya iso wajib barang. Tergantung situasi nih. Saya tidak mengatakan uang hasil dari partai utawa caleg utawa apa. Saya tidak mengatakan langsung haram, itu tidak. Mutak kanggo hati-hati ojo ngasih anakku mangan duit sing saka partai. Baik. Iku cukup perkara sing halal tenanan. Syukurmu ndak dadi barokah. Bukan hanya sekedar barang halal tok. Golek barang halal itu gampang. Golek barang halal gampang. Sing rada butuh perjuangan iku golek barang sing barokah. Yen mau sekedar halal iki gampang, mau dagang sing penting ora ngapusi halal wis. Jadi kan dagang nopo mawon sing penting orang ngapusi, maka hasilnya mesti halal. Tapi durung karuan barokah. Ya bisa jadi barokah siji ojo ngapusi, dalan ya bener, ngomong ya bener apa bener. Tur ora ninggalke kewajiban. Waktune sholat ya sholat, waktune ibadah ibadah. Iku jenis barang yang kita hasilkan iso halal ya mundhak dadi barokah. Wong dagang asal orang ngapusi senajan ora salat. Paham mboten? Wong dagang asal orang ngapusi senajan ora salat hasilnya halal. Paham mboten? Senajan ora salat tetep hasilnya halal. Tapi ora ono barokah. Paham ya? Ora ono barokah, barokah iki ilang. Ya halal tapi barokah ilang. Padahal yen mung sekedar halal dah. Iki kanggo awak ki rada angel. Apalagi kanggo ati. Wong awak wis rada kangelan apalagi ati. Lah dawuh dari kanjeng Nabi, man akalal halal arba'ina yauman safa qalbu. Barang siapa yang makan barang halal selama 40 hari, atine bersih. Paham tak? Sing kadang repot yo rembang-rembang iku lho. Kaya halal, yo kaya haram. Rembang-rembang, kira-kira. Umpama ana barang sing rembang-rembang, kira-kira jenengan ajeng jipun apa ditinggalke kira-kira? Ora usah ngomong ditinggalke, ora usah kemliti, Mas. Ora usah kemliti. Jadi kaya duit partai balik itu kan duit rempang-rempang asine. Rempang-rempang iku ya mungkin halal, ya mungkin haram. Mungkin kabeh. Dadi mula barang-barang sing model ngene iku yen iso diusahake tenanan, umpama saking arep dipangan, awake dhewe sing mangan, aja anak. Anak itu ndak tahu apa-apa, mesake. Anak ngerti apa-apa ora lho malah terkena efek, terkena dampaknya kan dia mesake. Kalau kita yang melakukan, dampaknya terhadap diri kita sendiri ora jadi masalah blas. Konsekuen asli. Berani berbuat, berani bertanggung jawab. Ora jadi masalah. Tapi coba kita yang berbuat, anak kita itu dampaknya terkena efeknya. Bocah yang dipakani nganggo barang sing haram, ngelmu angel mlebune, ngibadahe males, aturane angel, dikandhani yo angel. Jadi iki ora mikir-mikir, anake tonggo ki. Dipikir kan, yo aku ki angel diatur. Aku ibadah malas diatur angel, oh berarti mungkin apa aku samperan barang haram kowe. Ora sam anake tonggo. Ora sam mikir iku. Nah, mboten. Luwih salah karo pikir bab masalah elekmu golek wong liya terus. Lah sing apike kanggo awake dhewe. Coba bab masalah ini, kalau awake dhewe melihat pada diri kita. Iya,
anakku kira dangel-angel kira kandhani iki apa mergo ono sing barang sing ora jelas apa piye. Lah karo introspeksi diri aja nyawang wong liya iku makanan. Yang kedua minuman ya sing halal, bukan zatnya makan atau minuman yang haram. Zat minuman yang jelas-jelasan haram kan mesti kudu tinggal. Wong sing terkadang zatnya makanan itu halal, tapi karena ada sebab sesuatu menjadi haram. Contohnya daging kambing, sapi, kerbau, ayam, halal apa haram? Halal apa haram? Tapi yang nyembelih ora bener, jadi ini apa? Haram. Untuk barang curian, jadi ini apa? Haram. Kalau zatnya makanan itu sudah haram, maklum, umpama bantang, itu jelas kaya asu, celeng, zatnya makanan itu sendiri sudah haram. Sing haram saka zate makanan ditinggalke atau yang karena adanya alasan-alasan tertentu ya harus ditinggalke. Ayam, kambing, sapi, kerbau, unta iku halal. Yen batang. Dadi ini haram. Koyo kadang kula pernah diceritani bener utawa ora kula mboten ngerti. Mung pernah wonten wong crita niku. Dadi pedagang-pedagang sapi pernah ana sapi mati daripada dibuang teko disembelih didol ning pasar. Tapi iki mbuh ora paham. Wong kula dhewe durung takon karo pelakune. Ana wong cerita karo aku ngono. Cerita karo aku bahwa sapi mati disembelih terus didol mergo arep dibuang eman-eman. Ya senajan umpama sapi yen sehat umpama regane umpama 20 juta gandeng mati mau didol 6 yuta kan isih laku, didol daging kan isih laku. Isih laku. Umpama didol 10 juta murah-murahan kan isih laku. Utawa yen pancen padha-padha ora ngertine didol 15 juta kan isih laku. Daripada dibuang kan eman-eman wong 15 juta masa dibuang kok disembelih padahal wis mati disembelih didol iku asline sapi ku halal tapi mergo batang dadine haram. Lho makanan ya sing halal, minuman ya sing halal. Minuman sing asli date minuman iku haram kaya minuman keras asli saka date dhewe iku wis haram. Betul. Tapi ada minuman yang dari zatnya minuman itu adalah halal mergo adanya salah satu alasan dadine haram. Contohnya minuman jali yo minuman halal tapi mergo nyolong dadine haram. Bener. Paham ya? Walibasihi pakaian dari pecin, pamongnya nggo jas, jaket, baju, kaos, celana, sarung, apa iku diusahake kudu sing halal tenanan. Kudu halal. Mergone wong ngibadah salat contoh salat kok nganggo bajune biyen tukune nganggo duit nyolong utawa ngapusi. Baju iku regane umpama 75.000. Sing 70 duit halal, sing 5.000 duit haram. Kanggo tuku baju sing regane pira? 75. Selama orang itu sholat pakai baju itu maka sholatnya tidak bakal diterima. Amin. Dan salah satu syarat ibadah kita terlebih sholat kita diterima oleh Allah dudu sah ya. Sah dengan diterima beda loh. Ojo dianggap podo. Sah sholat kita sah ketika memenuhi syarat dan rukunnya sholat. Perkara yang membatalkan sholat ditinggal GKB, syarat rukunnya sholat dilakoni KB mesti sah.
pun mesti mboten bakalan mboten. Tak jamin sah, mesti sah. Mung durung karuan ditampa. Paham mboten? Poso, awake dhewe poso dari mulai terbit fajar sampai maghrib belum umpama imsak leren posone apa mangane leren sampai maghrib belas tidak makan, tidak minum, tidak melakukan perkara yang membatalkan puasa, maka puasanya mesti sah. Tapi durung karuan ditampa. Syarat ibadah kita diterima oleh Allah, makanan kudu halal, pakaian halal, tempatnya juga halal. Saiki panganane awake dhewe iki halal, pakaiannya halal, sholat di tempat gosok. Paham betul? Tempatnya gosok, tempatnya wong liya kita memakai tanpa minta izin terlebih dulu. Iku jenenge apa? Gosok. Nganggo sendale kanca ora nembung, iku jenenge apa? Gosok. Arep wudu nih mangkat wudu nganggo sendale kancane ora nembung. Iku jenenge apa? Gosok. Selagi kancane ora trima yen sendale dienggo, maka sholatnya orang itu tidak bakalan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham betul? Siji makanan halal, pakaiannya ya kudu halal, tempatnya ya kudu halal. Orang pun suci. Kalau tempatnya suci itu masuk pada syarat sahnya sholat. Bajunya suci masuk pada syarat sahnya sholat, bukan syarat diterimanya sholat. Umpama ada salah satu masjid dibangun nganggo bondo haram. Betul? Masjid dibangun nganggo bondo haram. Kita sholat di masjid itu sah-sah selagi memenuhi syarat dan rukun. Perkara yang batalkan ditinggalke sah, tapi ora ditampa. Mergo masjid dhewe dibangun nganggo barang haram. Betul? Lho sing repot umpama kaya wong sing korupsi kanggo bangun omah iku lho. Kanggo bangun omah, bangun masjid. Padahal duit hasil korupsi. Iki terus piye? Omahe wis haram, tempate haram, kanggo salat bendina turu ning tempat sing haram. Ora repote kok dicoba. Wa fi jami'i ma yahtaju ilaihi yastanira qalbuhu. Dan dalam segala hal perkara sing halal kudu dijaga tenanan. Aja ngasih awake dhewe kemasukan barang sing haram. Yen awake dhewe semangan barang sing halal terus syukur-syukur mudah dadi barokah, maka yastanira qalbuhu, atine awake dhewe dadi mencolong, padhang. Gampang nampa ilmu. Waya surhali kubulil ilmi, gampang nampa ilmu. Wa nuri, nure ilmu ya gampang. Wong pinter iku gampang. Usaha dadi wong pinter iku gampang. Sing rada butuh perjuangan, usaha biar nurnya ilmu itu masuk ke dalam hati. Paham? Wong pinter itu sing penting akalnya cerdas, pinter wong itu. Sing penting akalnya cerdas. Perkara mangan barang sing haram utawa ora usah digagas. Sing penting akalnya cerdas. Pinter, gampang cerdas. Tapi nurnya ilmu ndak bakalan bisa masuk ke dalam hati yen panganane haram. Paham betul? Muluk non muslim iki udah cerdas pintar-pintar. Wong non muslim iki pintar-pintar. Tapi mergo barang sing halal wae ora kejaga. Terkadang barang haram yo masuk, barang sing halal yo masuk, barang sing ora jelas yo masuk.
Orang ngomong non muslim wong Islam wae kadang seorang gatek iblis. Sehingga kadang wong iku mung pinter-pinter dong, tapi ora ana cahaya keilmuan. Pinter kan nek otak. Ketika kecerdasan itu, ilmu itu sudah masuk ke dalam hati, maka ilmu itu bisa dipastikan menjadi ilmu sing manfaat dan barokah. Amin. Terus wayang bagi lahu ayyastamila ar-rukhas, bagi seorang santri hendaknya melakukan dispensasi atau kemurahan atau diskon dari Allah Subhanahu wa taala. Mergo Gusti Allah iki senenge ra karuan, Gusti Allah memberikan diskon tapi dilakoni, Gusti Allah pol seneng. Betul. Contoh wong lunga rada adoh sing kira-kira punjul saka 80 kilo lebih di perjalanan orang itu menjalankan sholat jamak qashar. Paham betul? Iku jenenge nglakoni diskon dari Allah Subhanahu wa taala. Wong lunga adoh pas bulan Ramadan ning perjalanan makan. Asal berangkatnya dari rumah sebelum imsak, sebelum subuh sudah berangkat. Nanti kalau melakukan perjalanan jauh, tur tujuannya orang maksiat, di perjalanan boleh makan. Hamdan, ikut jenenge wong nglakoni diskon. Lah ngene iki kadang awake dhewe kudu nglakoni barang. Wong kadang rada kemrintine ra karuan. Lunga tetep poso. Lunga tetep salate ora dijamak qashar. Rada kemrintine. Justru yang baik itu tetap dilakoni. Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, kalau perjalanan sudah mencapai 3 marhalah, maka orang itu dianjurkan untuk sholat jamak qashar. Paham ya? Jadi umpama ning dalan iki ana wong madhang ora poso, aja dipaido. Wong iku lagi nglakoni diskon saka Gusti Allah. Gak biasa mawon. Mohon paham ya. Iku menjalankan diskon-diskon saka Gusti Allah, salah satunya. Wah kira karon diskon-diskon itu. Terus wasabi kaping 8 niku ayungkul lilayan tangi diake sapa wong istiamal mata ini nganggo nggunakan pira-pira panganan alati mata silai alati ya kautai alati utama tawi min asbabil baladati saking pira-pira sebab jedel waktu fil hawa silan apa sepon seindro katufai kaya dene apel alkhamiti kang kecut wal panggilan kacang-kacang masyhur bil khalil ngombe cokak. Wa kadzalika kaya mengkono-mengkono mataim naute perkara sing mayu sing kang ngake-ngake apa istiwa menggunakan ma al-bulugh ma ing bulugh al-muballiti kang dedelake lidhi maring akal untuk ati wal musamqil lan ngebotakil badane maring badan kasratil albani kaya ke pira-pira albani kaya ke pira-pira susu sama lan iwak wa asbahi dzalika badane mengkono-mengkono albani kaya bagian praiko kaya stani bayan tongkat dari sapa wong maing perkara sing mayu disukang iso nekaken apa maani sing lali bil khosiyati kelawan ketertentuan kekhususan sondere ka akli athari sul fakri kaya mangan labete barang kang den krikiti tikus wa qiraati alwahil kubilan maca pira-pira maesan utawa papan kuburan wa dhuhulan lebu Baina jambal di antara untuk loro makotoro di kang tentari jejer kali wa ilmu lilan buang tumo hayyan ali urip. Adab bagi santri yang nomor 8. Ayungkul lila isti'amal al-madha'im. Memberi kaya wingi, ojo kokean mangan. Mangan iku sekedar kebutuhan tok bae. Ojo kokean mangan. Mergo wong kokean mangan nyebabke dedel. Wong mangan mboten santri kok senenge wareg terus yen mangan iku nyebabke apa? Dedel.
Dedel iku bahasa rada halus, bahasa kasare pekok. Wadu fil hawasi, panca indrane jadi lemah. Orang terlalu banyak makan, panca indrane jadi lemah. Wong koken man hawane ngantuk terus, meripat karepe merem terus. Contoh sing awake dhewe rada dikurangi, sing nyebabke dedel barang, mangan apel sing kecut. Paham? Mangan apel sing kecut iku ndadekke apa? Dedel. Paham mboten? Terus wal bangkila, kacang-kacangan. Mangan kacang terlalu sering, terlalu banyak makan kacang ndadekke apa? Dedel. Bahasa rada kasar ya goblok. Terus wasyur bil khalli, minum cokak iku ya ndadekke dedel. Ya ora terus pas begitu makan langsung goblok ngono ya ora. Tapi semakin sering makan kacang-kacangan, semakin sering makan apel sing rasane kecut utawa sering makan minum apa cokak, iku semakin sering iku semakin kendo pikirane kendo. Jadi biasanya umpama ngapalke rada cepet, dadine rada suwi. Mergo rada dedel. Terus wakadzalika mayuksir isti'malu al-bulgham al-muballid, terus menghindari suatu perkara yang menyebabkan bulgham utawa riya iku akeh. Sing ndedelke ati, ndedelke pikiran, terus ndadekke awake tambah gedhi, tambah lemu barang. Iki orang pernah tersindir. Wah iki mau pas ngepasi ae. Mau ngepasi pas babe ngono. Wah, orang barang makan kok ya kono. Artinya makanan yang menyebabkan awake cepet gedhi, lemak-lemak barang itu. Iku ya dadekke apa? Dedel barang. Tapi ora kabeh wong lembu terus dedel ki ora. Ora kabeh wong lembu iku dedel. Tapi lemak utawa kaya mau barang-barang kaya apa apel, kecut, dan lain sebagainya iku sing nyebabke dedel. Terus koken mangan susu, aja. Minum susu monggo, tapi aja akeh. Padahal menurut dokter 4 sehat 5 sempurna. Agama beda. Mulai terkadang etungane dokter kalau etungane para ulama iki beda. Etungane dokter kalau etungane Gusti Allah iku sering beda. Kalau para ulama wis beda. Apalagi menurut Allah Subhanahu wa taala. Kaya wong terkena penyakit asam lambung rada kronis, menurut aturan dokter wong iku ora kena poso. Paham ya? Orang yang terkena penyakit asam lambung ketika orang itu sudah kronis maka jangan sampai puasa. Justru menurut agama poso. Tapi makannya diatur. Umpama setiap kali sahur, sahurnya jam piro? Umpama setiap jam 3:30 sahur, jam 3:30 terus aja nganti telat. Nanti buka puasa jam berapa? Umpama jam 6. Jam 6 terus kudu makan. Ora usah suwi-suwi, 7 dina sehat. Paham mboten? Diperiksa ki go dokter. Wis entek pirang-pirang yuta. Iso kon mangani obat terus. Obat tambah dina dosisnya tambah dhuwur. Durung karuan maneh. Yen Kanjeng Nabi dawuh sumu tasihu. Berpuasalah maka kamu pasti akan sehat. Ora mungkin Kanjeng Nabi ngapusin. Kira-kira aturane Kanjeng Nabi karo aturane dokter ki menang ndi?
Mesti menang aturan Kanjeng Nabi. Ora mungkin aturan dokter iso menang. Paham nggih? Kaya aturan zaman sekarang. Aturan agama wong wedok sunnah dikhitan. Disupit dikhitan. Iku sunnah wong wedok. Menurut aturan dokter zaman sekarang haram. Wong kemarin iku debatan iku ning Semarang. Ning Wonosobo. Ning Wonosobo terus karo dokter barang. Dokter menjelaskan bahwa keharamannya di sini. Ternyata keharaman itu mengambil dari orang Yahudi. Menurut aturan Kanjeng Nabi, khitan bagi orang itu tetap dianjurkan, walaupun tidak wajib. Benar, paham ya? Nas dari Kanjeng Nabi, al khitanu wajibatun lirrijal, makromatun linnisa. Khitan bagi laki-laki itu hukumnya wajib dan suatu kemuliaan bagi seorang wanita. Dianjurkan bagi wanita di khitan. Menurut dokter, jadi dihukumi haram. Terlalu banyak minum susu ndadekake rada yen sehat iya mungkin, lemu iya, tapi rada dedel. Iki guyone masuk iki kene gimana kok? Kene padahal iki belasan lihat kene guyone masuk terus iki iki. Dari merasakan. Wong kokean minum susu sehat mungkin iya, lemu ya iya, tapi yo iso hukum dadeke dedel. Terus wasama makan ikan nggon iwak banyu iku. Makan iwak iku apik, tapi aja keseringan. Orang itu semakin sering makan daging-daging, wong ayam, iwak apa sih? Iwak banyu, iwak banyu atau iwak laut, iku oke, apa jenenge? Ada efeknya, apalagi kaya ayam sayur, terus daging ayam biasa atau iki aja mangan monggo, tapi aja sering. Makan daging dianjurkan jangan sampai 40 hari belas makan daging aja. Diusahakan senajan to sebulan pisan lah. Ya kalau makan daging. Iku tetap dianjurkan. Tapi aja sering-sering. Wong terlalu sering makan daging iku ndadekake dedel. Terus wayang bari ayat tani bama yurisun nisyan, ada perkara yang menyebabkan mudah lupa dan itu harus dihindari. Mangan perkara sing dadeke gampang lali. Mangan turahane tikus. Turahane codot. Padahal buahnya dipangan codot, turane masih lagi. Mergone kira-kira codot iki emoh mangan buah sing kecut. Ora gelem, tetep milih. Sing dipangan codot tetep sing legi. Lho turahane codot, turahane tikus kok dipangan iku ndadekake lalen. Gampang lali. Paham berarti? Mungkin ini jarang. Oke, ini jarang terjadi. Tapi sing saking seringnya terjadi membaca nisan kuburan. Paham berarti? Ziarah mau iki mbah sapa iki mbah sapa. Mau kabeh jenenge patok kuburan diwaca kabeh. Iku ndadekake gampang lalen. Paham berarti? Makan makanan yang ada di kuburan, yang tumbuh di kuburan, iku yang ndadekake gampang lalen. Mungkin ana wit pelem asem, wit apa nek kuburan dilah tukul. Pangan bukan makanan yang kita bawa dari rumah ke kuburan itu dudu.
makanan yang tumbuh di kuburan. Mungkin gori, nangka, asem, utawa pisang, utawa apa. Sing nang nggon kuburan, tukul nang nggon kuburan dijipuk terus dimakan. Iku gampang ndadekke lalen. Aja sering-sering maca tulisan ning nggon kuburan. Yen wis rumangsa dedel, aja sering maca. Wis dedel bola-bali maca wis dedel lalen pisan wah jan. Ora ono sing tapi rasane. Iki aja maca yen pas butuh wae. Butuh goleki makame sapa umpama. Iki jare ana tulisane kok jenenge nggon apa jenenge? Lan pathokku bar iki ana tulisane digoleki terus. Tujuane arep goleki ora masalah. Tapi ya pas nalika awake dhewe ziarah utawa pas mlaku ning kuburan aja sering maca tulisan ning kuburan, lisan kuburan iki aja sering. Ya mboten. Iku ndadekke lalen. Terus dukhul baina jamalain iki lama terjadi. Bahkan ini kira-kira hampir tidak pernah terjadi di Indonesia. Melaku utawa mlebu ana unta loro lagi jejer mlaku bareng awake dhewe nang tengah-tengah. Iku ndadekke lalen. Sing kadang sering terjadi iki wa ilengko mon hayyan nibake tumo dalam keadaan urip iku ndadekke lalen. Biasanya wong sing seneng petan. Metani. Jenenge apa sih iki? Petan. Petan bener ya? Wong wedok biasane. Wong wedok ngerti ngene iki lho. Jiku mau ndak digletake isor gitu dingin. Mau jiku sokas dipateni tek ngono ora dadi masalah. Aja nibake tumo dalam keadaan urip. Iku yo gampang ndadekke lalen. Paham? Pun mugi-mugi jadi tambah pangertosan ngene kula panjenengan sehingga ora gampang nglakoni barang sing nyebabke ngelmune ora gelem mlebu, sing nyebabke ngelmune ora gelem manfaat, sing nyebabke lalel, terus sing nyebabke dedel. Muga-muga awake dhewe iso menghindari kabeh. Tur iso nglakoni perkara sing nyebabke ngelmune gampang mlebu. Al-Fatihah. Alhamdulillah.